wis manis tansah tak enteni Siraking Sang Hyang Arka gumantosing dalu jroning ratri dening wonten ingkang kacarita amung Sang Hyang Pratangga pati jemdul saking Brang Wetan kalingame sarta gunung-gunung parandiri bisa mrebawani jagat raya dupitatasing kamandyan diwasanena wau kawusa wancine wis ngancik goro-goro apa ta pertandhane kang goro-goro nalika semanten rampung kinarya ngurmati Wijirer Patmanakawan keluar Semar garing Petruk Sumangga Bagong ingkang samejekan madyaning ora romba Wijirer Sanggra Patmanakawan medal tlatah ngayoja karta
Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sampun ngancik tabuh kalih dalu utawi enjing Petruk sowan mengasanipun para punden-punden kula ingkang bergabung wonten ing pakempalan inggih menika IKS Ikatan Keluarga Sawan. Anipun dalu menika ngawontenaken inggih menika pepanggihan utawi reuni ingkang kaping 12 dipun wontenaken wonten ing Sawan mriki. Syukur alhamdulillah dene sampun kepareng nimbali dhateng Petruk sak rombongan. Matur sembah nuwun supados ngaturaken pasugatan, ngaturaken inggih menika hiburan dana rasa kagem para warga Sawan mriki. Ingkang sampun kepareng nampi dhateng rawuhipun para pranta-pranta ing sejatosipun ugi minangka dados jejer putra bumi warga Sawan. Saengga saged kempal manunggal tetunggalan manunggal dados tunggal. Sami suka-suka parisuka mangun sukaning penggalih lenggah wonten ing mapan mriki sinambi mrisani Petruk anggenipun ngoceh sewengi natas menika mangke. Matur sembah nuwun ugi mboten supe dhateng panjenenganipun para bapak-bapak ingkang minangka dados panitia ingkang minangka tuan rumah wontenipun reuni menika ingkang sampun kadhapuk minangka dados panitia saengga saged dados jalaran Petruk sowan wonten ing Sawan bleberan pelayan Gunung Kidul mriki. Sembah nuwun tanpa pepindhan. Mugi-mugi amal kesaenipun para bapak-bapak saged pikantuk lintu saking mawasaning Gusti karya jagat. Jenyatanipun dana rasa ingkang panjenengan aturaken dhateng para warga Sawan mriki menika mujudaken satunggiling ibadah. Caos hiburan menika ugi paring hiburan menika ugi mujudaken ibadah. Sedaya sami remen, sedaya sami gumujeng menika sampun mujudaken satunggiling ibadah. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Remen kula. Nadyan awak ing sampun boten kadosa raosipun paribasanipun nek yaketen niku penak-penake nggo gletak karo nyetel radio, karo ngombe kopi, wah slonjor wonten rasane penak banget. Niki wadene menika sampun dados kewajibanipun Petruk sak kanca pendak dalu kedah barang wonten pundi-pundi papan mekaraken budaya seni wayang kulit menika supados sampun ngantos kawon kaliyan budaya modern. Ning kula pitados arep dikaya ngapa sing jeneng wayang iki tetep wonten penggalipun para lenggah. Arep dikaya ngapa wayang menika tetep pikantuk papan piyambak wonten penggalipun para sutresna budaya wayang. Saengga dumugi jaman menapa kemawon wayang menika mboten badhe ical, mboten badhe pudar. Mangke menawi kula sampun mboten saged nggelar pakeliran tur dasare aku ya duwe anak lanang. Anak lanangku ya tak gadang dadi dalang. Upama kelakon dadi dalang tenang, inovasi kreativitasipun anak kula menika sampun benten, sampun jumbuhaken dhateng kawontenan benjang. Sampun jumbuhaken dhateng teknologi benjang. Mbah sesuk wayang ki arep ana apa kula mboten mangertos. Menika mujudaken satunggiling kreativitas para lare-lare kula ingkang badhe nerasaken perjuangan kula lan kreativitas para penata iringan lan para pengrawit ugi kreativitas para presiden-presiden benjang menika kados menapa rasane kok upama diparingi nyuwun diparingi yuswa dawa ngono pengen nyawang karo sing cah nom-nom cah cilik-cilik kuwi. Sesuk kepiye wayang ki kahanane kepiye kula menika ya jane ya kepengin kaya ngoten. Ning ewa semono sing jeneng titah menika sumendhe dhateng panguwasaning Dat Kampur Wengdat mboten badhe wantun nglangkungi dhateng panguwaosipun sing gawe jagat. Menika mboten wantun ya. Sembah nuwun tanpa pepindhan. Mbak Ayu pikantuk kawelasan saking Mas Tristianto wonten arta setunggal yuta kagem panjenengan. Anggenipun sampun sae anggenipun berperan sebagai prahmen ketoprak kala wau. Kok wawe-wawe ngopo? Ingkang dipun paringi namung Mbak Ayu tok. Setunggal yuta. Menika wonten kula bincang-bincang kula caosaken, Mbah. Hanya ngono kuwi, totalitas itu membawa berkah. Totalitas menika badhe saged mujudaken pangalembana dhateng para pamirsa, wekasan para pamirsa saged paring menapa kemawon krana sampun dipun hibur penggalipun, sampun rumaos terhibur penggalipun. Menika mboten kok namung sinden tok, ning penabuh ya totalitas. Pamane pengendang ya tregel tenan.
Niku terus engko ana wong nonton edian sing ngendang jan luar biasa. Tak transfere. Pamane sing ngempul mempeng banget profesional totaliter nganti melayu-melayu wis dan sing ngempul apik banget tak transfere. Lho ngono ya iso. Misale sing gambang. Wah, kemitir nganti krungu nang nggon streaming. Wah, sing gambang terampil jama-jama tak transfere. Itu hasil dari kerja keras. Jadi menapa-menapa meneh dikerjakan secara profesional dan tenanan kebade membuahkan hasil. Menika menapa kemawon. Nandura tanduran kae nek ora diopeni, ora dirabuk, ora dinehi banyu ya tukule ya upama nandur jeruk ya jeruk bosok. Upama tukul ya mung cilik-cilik kae ora kena dipangan. Ning nek profesional totalitas saka nandur dinehi wabuk, dinehi banyu, kabener ketoki godhonge sing kuning-kuning nika bakale tukul ya apik ya ngrembaka ya gedhe menika. Menika mboten badhe ngapusi. Lho, hasil proses itu tidak ada yang menipu. Panjenengan ngaturaken menapa kemawon kanthi totalitas itu kanthi hasilnya tidak menipu. Nek panjenengan terus nuwun sewu, apa wae gawean apa wae mboten ngarani setunggal-setunggalipun aku tak kaya ngene wae. Oh ya sampun. Sampun nek wis kaya ngono kuwi wis ora iso disanak kadangi. Tegese wis trima kaya ngono kuwi ya istilahe wong mlaku iki berjalan di tempat. Ora bakal ana undakane. Aku mayang ya wis kaya ngene iki wae. Ana wong ngundang ya sak karepmu, ora ya sak karepmu. Lah menika sampun mupus, tegesipun sampun mboten purun berkreativitas, mboten purun mikir. Aku nabuh ya wis ngene iki lah. Iso ya srepek ra iso. Aku tak ngethuk selawase lah upamane. Iya ora bakal duwe. Nek dong kala mangsa pas papet esuk-esukan kae njajal tak ajar nyaron. Lah, njajal tak ajar meking. Ngono kuwi pindah ora apa-apa. Nek wis ngethuk ngene wis malah karo antuk-antuk. Malah kepenak. Ya sampun ya selawase ya wis. Sesuk nek wis misale wis taun 2000 swidak ngono terus dadi pengeling-eling. Pengethuk ki nek ora sik kae ora bakal ana nembang sing kepenak. Ndak ora ana kancane kang garing karo Bagong tak undangi. Weh, karo ngenteni iki panggodha pangrencana cinta. Edian tenan. Risi tenane. Rumangsaku kok bareng bodol wulune kok limrambat sak penake dhewe. Ha ning laron ki nuwun sewu, laron ki uripe ya ming sekejap. Metu saka ngeleng mabur ngono nek wis terus brodolke wulune terus irit-iritan kae golek dalaning pati menika laron. Singkat sekali hidupnya. Niki wis ora apa-apa. Kok ya meso mrambat kok sak nggon-nggon. Wak trolor-trolor ngono ki 5-3. Kok ora ngerti nek aku nggawa biawak lho. Kok ora wedi ro ingon-ingon aku ya. Ki mawon telu sing mlayu banter banget cenanangan. Paling ketemu paling. Wut apa iki Mas? Balik meneh. Kedep tasma aku nyawang slendang biru. Matur sembah nuwun. Coba suwantene Mbak Wahyu Krisnawati, monggo. Nyelaki janji. Janji ora cacing. Janji. Oh iya. Selendang biru
Slendang biru Slendang biru Slendang biru among enake among ngenaki hati nora tekan batin setiamu nora tekan batin setiamu monggo yuk Slendang biru ya tetep ana janjimu Slendang biru ning nong sing sayo sing rukun mangga dipun dawaken srembek songo tetep ana janjimu Slendang biru kowe mau ngrembug apa, Tru? Gumuntang ana ing tawang. Suaramu tak rungokke saka kono. Mantul bukit, mantul gunung, suaramu dadi krungu jelas. Oh. Tentang profesionalisme. Lah iya, ya kabeh pancen ya kudu ngono kaya goreng ngaya. Contone wae tukang kamera kuwi lho. Biyen ya ora entuk dhuwit doan. Heeh. Biyen ya do berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Ketika channel awake dhewe lagi ana subscribe wong 5 wong 10 waduh banting tulang meres keringet banting raga piye carane supaya entuk subscribe sing apik dre diparingi karo Gusti dalan sing prayoga saiki wis atusan ewon saiki tukang nginceng ki anggemu mung nginceng tok apa wah kerja kuwi oh bayaran kuwi ning ya sing profesionalisme piye carane supaya ngincenge apik matane diplotot sithik apa piye men cetha ora diplotot dadi kira cangkeme ngece karo aku ora wis ge nangis ora kok aku wis tatak aku saiki engko ge ngono kabeh kok terus iya pancen bener aku mbiyen ya berawal saka nol iya kanca-kanca sing tak jak ngrekoso kuwi ya isih ana iki iya kaya sing bonang kuwi sing enong ora sing enong ra mangkat kaya iki sing enong ki banjelan kowe wah moro ora kleru ha iya tato wong ora ana sing kleru kok Bagong seneng nek ngarani sak penake dhewe ora saka kene iki krungu padake meng aku ki wonge terlalu menengan ora tau tak saruwe tungdang tak kudune jero jidake 5 aduh krungu aku ya wis ora apa-apa ya Gong ora masalah iya ayo iki ana adicara reoni ya apa to tegese reoni terus R wis ngarani remajakan kembali kerukunan weh terus ekonomi dan seterusnya iya usaha dan kreativitas para perantau dan pribumi selalu menjadi satu nikmati pagelaran dalu menika insya Allah akan menjadi bimbingan rohani tumrap panjenenganipun para lenggah apik lek mung ngartekke lho apa-apa sing iso padake Gareng Semarang apa piye aku ya isa oh iya padake ora Gareng internasional ha iya
IKS Ikatan Keluarga Sawan. Apa tegese ikatan? Inilah sudah terjadi pertemuan antara perantau dan pribumi. Komunitas perantau itu sangat sayang dengan para pribumi. Ayolah kita bersatu. Tetaplah menjadi satu tujuan, yaitu kerukunan. Ayolah bersatu. Ane kok padha kabeh, pokoke anggere ayolah bersatu. Oh iya. Nikmati pergelaran malam ini. Walape. Tembunge perantau, persatuan dan kesatuan harus dijaga. Rantas segala yang akan mencabik-cabik persatuan. Taulah kamu bahwa malam ini ada pergelaran wayang kulit dari hasil Ikatan Perantau Sawan. Ya. Nek saiki dusun Sawan to desa Sawan kuwi artine apa gong? Sahkan apa yang sudah kamu pinjam. Iya. Wah, warga pribumi dan perantau tetap menjadi bersatu. Wah, bersatunya weh banget tuh. Bersatu terus. Han ki tukang nimba. Tukang nimba ndi? Aku tahu ditimbake wong anggere. Han. Bul saradane Han ora sembrono. Hanya kita yang bisa merapatkan barisan menjadi sebuah persatuan. Elok tenan. Seneng aku. Bagong anggere ngarteki ngono jan jelas dan gamblang. Lho kabeh iki ana artine, Tru. Wi yoga, wiwitan tekan akhir tetep nyambut gawe. Yo padha semangat. Go, saya nek ana sego. Tutukane mesti gayeng. Sinden. Kowe lah nantang terus kowe. Ayo tetep tak semarakkan kesenian. Ya. Inilah Kartini penerus kebudayaan kita. Wah, neng mesti golek saweran. Ayo. Dedikasikan kepada Deddy Miswar. Ngawur. Dedikasikan kesenianmu kepada masyarakat banyak. Iya. Elok ketika duduk sudah dipandang mata pasuryane elok kabeh. Cantik-cantik. Iya. Meneh. Netepi darmaning kok Jawa Indonesia. Sakecekle to, Tru? Oh iya. Netepi darmaning seni lan budaya sinden. Dalang. Dalang iki kadal karo warang. Ora dilakokke bosok ning jero kotak lho. Dimanapun berada selalu menghibur. Azas kehidupannya hanya untuk ngrungkepi kabudayaan. Basa Jawa meneh, mau Indonesia saiki Jawa meneh padha wae. Oh iya. Kok ana sing muni laron. Sik to aku lagi. Lupakan semuanya ketika sudah berada di panggung pentas. Akan tetapi tidak akan baik pentasnya ketika tidak dibayar. Ayo. Jenenge komersil ora. Iki N karo G nek diwaca ngatung dengkul mulat. Bubar. Konjur bubar ora. Yo,
Nembang yo reng yo ndak Bagong cerewet bae nek duja arep sak kepenake dhewe. Heeh. Ana pamundutan apa? Ora ana pamundutan. Oh iya. Wis entek sore mau saiki mingkari bebas. Yo tabuhan bebas. Lho, aja ngawur kok tabuhan bebas. Anu, tak nyuwun tetembangan sing kepenak ya, Truk. Ya. Gandeng aku percaya piyai EKS kuwi piyai sing padha budaya-budaya. Buktine nadyan padha ninggal tanah Jawa, ana sing ning Jakarta, ana sing ning Madura, ana sing Surabaya, ana sing ning Sumatera, ana sing ning Kalimantan, ana ning Sulawesi. Ning padha kundur ning desa kelairane nanggap wayang iki tegese isih duwe rasa budaya. Ya. Ngaturke apa? Aku tak nyuwun tetembangan jenenge Mijil Ketoprak. Wah, Mijil Ketoprak. Heeh. Sing kepareng nyekar sing lagi wae entuk kiriman sak yuta saka Pak Tristianto saka Mbayat Karangdawa Klaten kono. Oh, sing mau bengak di Sowan Mrono. Heeh. Mesti streaming terus mesti ndelokke karo apa jenenge iki tandang grayange kanca-kanca. Ya. Kaya Mbak Ayu mau le ketoprak ya total tenan. Wah, ya Pak Tristianto langsung mejet HP. Bangking. Oh iya. Bangking ki ora. Radong to. Bangking kuwi jengking. Kuwi nggon apa jenenge aplikasi bank. Tinit tenet. Terus ditulis. Tinit pejet send. Siap. Wah, terkirim masuk ning rekeningku. Oh, lah kok masuk ning rekeningmu? Lho, ra sesuk tak jupuk tak keke Ayu. Ora lali lho, Reng. Ora bakal aku lali ki, Truk. Aku iki krasa dhuwit tak cekel ki udu bagi aku mesti panas. Oh. Nek bagi aku mesti tak cek ngono ki anyep. Tak tuntun ning ngesak ki banter kae tangane kaya ditarik sret. Ning nek dhuwit udu bagi aku bagiane transferansi jajan kuwi anggere tak sak ki mesti moh. Tak lebokke kaya ana gravitasi sing narik tanganku. Aja. Lho. Ngono kuwi sing tertib ki kaya ngono kuwi mula aja sok blereng karo dhuwit. Ya. Neno. Ora swara lanang bae. Engko. Sing kedua engko rangkepe swara lanang. Mesti Kasmo. Sapa? Kasmo. Katno kok Kasmo. Ngganti jeneng kok sak penake dhewe. Nek wong nesu ora menyang sapa sing arep bawa? Ayo, Bung Karno Putra Fajar. Ora ana sing gajah mati ninggal gading, macan mati ninggal lulang ya, Truk. Mangga. Iki dipaske karo cakepane iki wis gawe cakepan wigatekno ora kudu curling monggo lho apik to kuwi cindane wis muni kon gatekke geronge monggo digatekake ora mapatok bangroming curling arep dina katno curling men sengeni wae ku mangkelake ora baleni yuk. Monggo ngono. Wiga tena. Sore. Mangga. Malah cengengesan. Kowe iki kandhane kena ora no? Pelintir gulumu. Lho. Mbok ora kejem-kejem jogong. Ha iki nek tok seneni ngono kuwi esuk terus mangsur. Ayo. Monggo balene ya malah guyu. Monggo. Nek gerong nek kira-kira kancane iki ngece rasah melek, merem. Dadi ra weruh sapa-sapa. Ya.
Kowe rasa. Gironge tok wae. Monggo. Mangga. Oh, ora nyengenges. Langsung mingkem. Wong manis apa ki, Mang? Lestari. Oh, yo. Lestari. Apal wong jeneng rumah makan. Anggere arah ngulon ra mesti Lestari. Kok bisa ra rating? Dirangkepke ning swara lanang. Ya. Ning cakepane aku emoh nek kaya biasane. Golek cakepan liyane. Ya. Nggon buku iki cakepane pirang-pirang. Ana 1 2 3 4 5. Gunake sing nomor pira ngono men kira-kira rada mikir. Ya. Sing nembang. Lho. Kasma. Katno. Heeh, Katno. Mangga. Ayo Ma, Kasma. Apa piye? Saking. Piye kuwi cakepane apa? Apa saking? Apa saking piye? Nek sing bener ki rak saking pundi? Kowe gawe cakepan kok ora kira iso dijawab ta kowe? Kowe coba ketemu wong, "Halo, apa saking?" Mesti kangelan. Mbok ya wis entuk kok. Kuwi iki cakepane jan ngono kuwi. Ah, wis ora ketemu ngakal. Mo Kasmo. Yo, ya ora apa-apa, apa saking. Katuronku. Sik. Urung digerongi kok wis ndlosor wae ora. Ha iya kok ya. Dene kok ngono suarane atose rajang-rajang. Saiki wis mulai wani gong. Heeh. Danteme apa kapan-kapan aja. Danteme. Yo. Ayo, apa saking? Ah, sindene mikir, apa saking ki apike apa? Heeh. Melenteng. Yo, mangga. Ya. Apa saking
pundi ngono ya apik nah, dadi men jelas kalimatnya ora meng apa saking nun apa saking ya monggo baleni saka ngarepno apa saking ya Tradong tok sing ditakoni. Piye? Terus katuron gong arep saya radong sing kira. Awang cakepane sing kedua we keturane nggone arep. Apa to cakepane no? Omong to. Sing kedua apa sing kedua? katuron gong arep. Oh, tak kira nek keturane nggone arep. Mula nek dolan ki mulih. Yo. Ayo. Gambange Serobin. Pipa motor aja gawe repot. Pipa wong aja gawe perot. Wah iya. Ayo. Ana ngawur ra iso perot tenan. Lah iya. Mbok dikenake ra masalah aku. Ora. Monggo. Mestine sing lumrah ra aja ngece karo wong ra duwe. Ya diganti bakul tempe ya ora apa-apa. Ae. Aja ngece karo bakul tempe. Lho. Aja cuwa karo bakul lenga. Lho ngono ya tiba. Oh, ngono ya. Aja meri karo bakul mintri. Lho, iya tiba. Aja ora nah ya wis angel nek ate ngarang angel terus mbok rasa sok profesional ora nek kuwi ora perkara kuwi kok ya kaya meso tekan kono ya mbok ya wis to was kowe iki wong biasane ora clathu kok usul ning natoni atine kancane. Ya, sing nglentem kira tau omong kok tiba-tiba omong. Muni piye? Aja meri karo bakul kuwaci ngono. Yo.
mau. Ayo wis ra iso direm drijine arep kepiye. Ding. Dang tak. Aduh. Vulkanane rung gelem mandeg. Ha iya. Kemempengen kok ya. Ki agana pamundutan lagu terus saka sapa? Bapak Tukidi. Oh. Ki adine Pak Tumburi. Tak tunyu lho Kang Wira. Tukidi PT Kasa Prima Indonesia. Oh, saking Marakas Bekasi. Iki ya rawuh meneh ning TKP mau bengi ya rawuh ning Klaten. Ya nyuwun sesideman. Mbak Elisa 300 transfer Mas Indra. Kunjuk kanca-kanca live streaming PWKS, PK, BKWK, KPWS, CBI. Oh iya. Ngantos pinanggih benjang tanggal sekawan wonten Sunter Jakarta. Pak Bagong siap sesideman. Oh iya, engko diaturake Mbak Elisa. Heeh, njaluk Mas Indra. Ya. Dintake Mas Karno, ya. Dintake apa didulang? Ya, ya. Dintake. Monggo. Mongko Penggirung ya wis pirang-pirang sasi ora leren ya suarane ije ajeg ya Reng. Isih ajeg isih. Jamune pokoke mamah kencur. Heeh. Akhire arep mangkat nyambut gawe iki suarane timbul utawa suarane tukul meneh iki kencur kae donceki dideplok terus diombe rasa campuri apa-apa utawa kencur wutuhan kae dimamah. Wo. Utawa luwih apik jebol kencur saka lemah langsung terus saka tanduran diel dimamah sak lemahe. Suarane bakale tukul apik. Kandhane ngeyel. Iya. Ngaturke apa? Ha iki sesideman panunahe panjenengane Bapak Tukidi saka Kasa Prima Indonesia PT. Ya. Lenggah ning Marakas Bekasi. Heeh. Ki sajake lagi berlibur ning Ayu Jakarta ketara kok saben bengi ngoncit awake dhewe terus. Ya wis ora apa-apa. Kok kudu bersyukur alhamdulillah dene akeh sing tresna, Gong. Heeh. Ya lak Sasa. Jumeneng no. Ya. Ya anggere aduh ngembroke panggung. Meng medhon kok gubyuk. Nek kalompat mengkon tak iki jeblos ning kene. Apa? Mengkon jeblos sikile mlebu kono. Ora apa-apa kok sing dudut sapa? Wis engko tak dudutke. Memang sikile le mlebu ora masalah. Iya. Cek iki napa sesideman nggih? Sesideman. Heeh diaturake saka Pak Tukidi. Tukidi. Sesuk arep nemoni kowe ning Sunter. Heeh. Sunter napa? Lho, Jakarta. iya. Wiwitane anderek sampeke eno pria bagus kang ngolah budaya Mau bengi panen Elisa. Iya, saka Bu. Nggih. Saka Bu Tumyono. Tumyono, Bu. Mesti dolar mesti ada. Boten. Wah, kerasa ngapusi. Ewon ya, Pak. 2000-an. Aja ngono ora. Kandel lho. Iya. Nek dolar kan salembar. Heeh. Ini kuwi kandel. Sing saiki karo sapa njaluke? Karo ora sah-sahan njaluk saiki. Sing sisi daman jarene ana transferane. Pak Mas Endra. Oh, Mas Endra malah micek. Mas. Kemodar ora kowe. Salah kok. Mas Tetep Indra malah ratang. micek.
Sowan menyang kutha gedhe Bendara terus kayung yon ya Bendera terus kayung yon Selendang kuning kang sangking wukir swara kurang premono ning wasis angungrum marang bendara sang Dyas Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesidepan becik monggo luweh becik patenono timbang pepisahan ayo Selesta tak rewangi saputono lawan kula warga Garwalan Praputra ya iya ya nena liwat kincanging alismu kuwasahan landang Tadiamus ning serius waku aku isih mampu ngadeni sakmu monggo kowe bocah gunung nadyan bocah gunung ketua anjerin Siwara kagungan kehormatan memprong rukun ngarepi wah urip ana kutha gedhe monggo urip ana kutha gedhe kowe tak tungguke
mesena. Terus tempan nuwun. Ayo cepet baca. Oke. Omongane ora. Ya cepet cepet cetone ming cepet pasena. Cepet baca. Ayo, ora kuwi jane cah ngendi to? Embuh lek ku nemu ning perapatan. Cah kok mesakake nganggo rafia kae. Heeh. Terus pas nembang kok suarane apik, tak temu. Aku ki kan gampang to aku ki nemu wong terus. Heeh. Oke sing wis do tak openi kuwi ta. Iya. Adeke sinden. Heeh. Ayo Karang yo. Kowe iki pancen ngono ora wonge. Ha? Wis ben. Iya. Ayo. Aku arep nembang terus. Ya, Gong. Heeh, nembang. Sinden 3 sisan. Oh iya. Miss Universe. Kita tampilkan ladies Prastiwi, Mrs. Wahyu, and Mrs. Neti. Wah, telu iki. Trio kewek-kewek. Heeh. Ayo monggo jumeneng. Ayo. Wah, ya Prastiwi ditutupi peti ngono. Kok cemplungke wae aja. Cukup lho kuwi semono. Cukup wae waton ngringkol cukup. Neng tone wis urung gareng iki cah cilik wing guyu ora wis kok jurdok tak teruse karepe yo piyai 3 ha iya Apa? Hah? Napa? Apa? Ngapa do turu apa ngapa kono lah yo nembang kok yo nembang Liwong ya wis yo nggo pungkasan ndak apa-apa Ya wonten sing nyuwun liwong to. Sapa? Ya wong apa demit. Petro nek karo piyai siji iki anu pedhot. Carane cak percil pedhot. Ora bakal iso ya. Diwaca neh. Wis kok. Wis ra ono yu. Oh. Wis ning ya ora apa-apa liwong ya ora apa-apa. Wis gak nembang. Aku wedi ya kowe. Heeh. Wis mendelik mripate. Heeh. Ale mau ono sing transfer. Transfer apa? Diwaca. Konjur. Mau Pak. Ya tak golekane. Sian. Rumahsaku lek karo dhuwit kok. Sik. Ya. Transferan saka sapa? Ya diwaca. Diwaca ora ana sing lho. Ngene iki wis ketara kok. Ora ana. Kabeh iki wis tak waca kok. Sijine, HP ku sijine. Gelem ngenteni to, HP ku 7 soalé. Dinteni sik ya. Aja lunga. Tak enteni tekan jam 7. Ora, iki sesideman sing nyuwun Pak Kasa Prima, Pak Tukidi sing nyekar Mbak Elisa. Ya. Terus iki Mas Hendra, buat Mbak oke sing nyuwun Mbak Lian mau nembang dhuwure. Oh iya, 200. Oh. Nyuwun tembang Liwong Bu Prastiwi kagem. Oh nggih, saking Cirebon. Waduh, penggemar Prastiwi saka Cirebon. Heeh. Oke iki pokoke penggawe Prastiwi iki saka daerah kota sing nganggo ci. Oh. Cirebon, Cilacap. Cilok. Nyuwun Bu Prastiwi pikantuk 200.000 dipun titipaken Mas Indra Endi Sanjaya. Ya. Kelingan ya Dek. Kelingan. Titan nek karo dhuwit titan kok. Sing oleh Mbak Lian mah aku ya oleh kelingan. Ndek. Kok iki dikeki ya, cah loro mesake. Cah loro. Oh ben tak dermiske. Nek Ya. ra ngono ra keki kok. Heeh, engko tak. Nah, ngono. Ora apa-apa aku ra Iki lho iso ana aturan, Den. Nya, digawa loro. Wis meng kuwi nggo jatahmu ki meng 200 kuwi transferan. Nya nggo tuku intek.
Pancen lambene wis ora iso anu didandani wis pegah nampa warah sampe pitutur becik. Omongane sing clebung ra karo-karuan. Ya. Datile wong atiku. Ora pas kendangane kaya cengane bingungke lah. Ya. Kaya ngapa? Heeh, sapa ngerti engko bar joget terus ana transferan saka Demit. wis ngendi? Saka demit. Nah sing seneng ra aku ya ming demit. Agene sadar. Heeh, heeh. Kaya nggon foto wingi nang Wegu wingi ana sing joget ngene-ngene kae. Oh. Demet kae kancamu to? Heeh. Yo, dados yo. Berkorban jiwa. Lho, ana sing wis teko iki, lho. Karo nguyuh, Pak. Tangane mlebu sae. Ya, saya nganggo nguyuh. Dijupo. Pratiwi cangkeme elek. Ah, tak warai kok. Ora wae, ora aku iki sing marahi aku wong kowe tuwa kowe mbangane aku kok. Yo, terus. Nah, iya. Saja. Ana sing Kim Sui, Bang. Ya. Piye? Kowe iki do kalah tuwa karo Prastiwi kok kalah energik. Wahyu karo Neti kuwi. Sing energik to? Iya, Prastiwi wae iso mubeng-mubeng kaya ngono. Arang dhewe mubeng gampang wong awake kaya bal. Wis gek rampung nembang gek engko medhun wae adus esuk sekolah ya. Andan-andanane ngeyel, seragam abang putih kok dikethoki. Ya didusi. Hah? Didusi. Oh iya. Gelem tuwa barang gelem. Tuwa barang kok oke. Ya ora wong meh ngedusi. Nek tuwa ya meng kowe tok liyane mo aku. Aku iki nek ngedusi kowe meng tak tendange ayo adus. Terus tak angkat cemplungke ember biur. Terus kowe mendono kae. Iya. Ayo Pras, osa.
Padahal perbandingannya umur, kowe pira yu? 80 pira? Aku 102. Tetep energi tangane nganggo ngene-ngene barang lagi tangane ming sekilan. Ning semangate luar biasa. Aku iki sing marai kemringet, penyakitmu ilang. Ya. Ora duwe vertigo ta kowe? Kok nek penyakite ora ilang, ndase dilang. Ayo, tetep tak sayang tenan Bayuku. I love you full pokoke. Kula apa? Kula Aku nek kowe ora menyang wayangan ki rasane kaya wah semplah kaya ora. Apane sing semplah? Sing semplah. Awakku tenan yakin tak ingeren. Lho, pasti ora mangket to iki. Ora, ngopo lara. Waduh. Wis lah aku mayang ora ndek tenaga tenan. Yakin ayo piye? Ket aku ajar mayang nyindeni. Ket tak bayar 20.000. Seprene iki ayo ya. Iki ya 20.000. Ning ya ora apa-apa tak syukuri. Heeh. Daripada ider. Dodo, ora geguyu Mbak Yuku tak ajar. Kayu diguyu sing. Aja guyu. Guyu kamerawan ngomong. Ngomong tukang nginceng kok melu guyu ora. Golek plas iki lho. Iki. Sajake kuwi arep melu nempel. Ono kata-kata idermu. Ajar sisan kowe. Mbak Yu kowe iki arep tok sepelekke ora. Heeh, Mbak Yune Sena aku. Wah. Mes ajar mutar. Oh, mece Mbak Yu ku diterono iki. Mustikaning sinden warga laras ki ping prastiwi. Dak-dak. Ayo, cintakke yuk, yo. Sabda Pandita. Iya, terus saya wingi piye? Kendange tugel-tugel. Terus Ya embuh lali. Apa? Ceblok-ceblok. nah, terus kayak coba kowe. Pak Bambang tuh gedangnya tugel-tugel, ceblok-ceblok. Ya, ngono kae ya. Ayo. Nendi? Bobok, ya. Bobok karo kowe kaya ngeloni boneka panda cilik kae. Karo diketake kayak turu. Ayo mak. Wis. Ayo gawe wis Pak Bambang gedange tugel-tugel, ceblok-ceblok ngono, terus sing ngono ya. Cak telu ya. Sabda nanan. Jan. Nyrikuti kowe iki jan. Hah? Yo. Yo gawe. Mugi Gusti lilani. Apik ta. Aku ora Apik to? Mungkin ditambahi. Oh, Jare apik. rokok gelem apa kowe? Wis kene gelem tak kene tong-tong shot. Hah? Nah, tak kei loro. Kei tong-tong shot. Sapa tong shot? Sesuk ngeterke iki apa? Oh. Sopire jenenge tong-tong shot. Kuwi ya wonge aneh truk kuwi. Sok-sok diblebet sirahe. Nek ora ngono medun nyopir iki nggo kacamata ireng. Ha tak takon lha iki bengi-bengi kok kacamata ireng to tong aku. Aku ki men 177 e. Wah. Ha wis picak kuwi. Heeh. Pernah-pernah to. Kowe iki nek ngerti isine warga larat. Kuwi bermacam-macam manusia tuh. Tenan wis kabeh marahi guyu pokoke. Heeh. Ayo. Ayo. Ana kok sing muni arep nganu nyetrum HP iki. Arep ngarani apa jenenge? Iki HP ku ora dilostrum. Atene jeblok. Heeh. Ana wis. Aku sok anakku njaluk likitop. Likitop ya apa? Ngarani laptope likitop.
Iki mburiku iki. Oh. Kowe iki arep nyetel streaming nek urung berteman karo YouTube ra iso nyetel. Wonge ora ana iki. Heeh. Ya wis yo. Gojek menek terus-terus iki kok bar guru-guru isih gojek terus kok. Heeh. Sowan-sane Bapak. Heeh. Kae Ndara Puntadewa karo Ndara Werkudara kepareng rawuh wis nyicil ayem to. Ya ming kari genepe Pandhawa. Ngono nek do teko mbaka siji. Ha iya. Reng kowe among tamu reng adus kono. Mambune ra jamak-jamak. Wong kok aduse sesasi Suraca. Ha ben kaya. Bocah iki ra ngantuk-ngantuk seneng banget. Petenguk nang ngarep salon nanggarane. Dadi dolo piye le? Janing yaning talaga kadi langit ding Mambang pantepasulan upamaneka lintang tulya kusuma yana sumah